Gitu. Oke, langsung aja musiknya yuk bersama Inong. Mas Eko bisa naik ke atas panggung biar saya dan Mas Agus ya. Iki saya kebelet nganternya buat jenengan Mas. Nganternya. Oh, jenengan paling atas nama kamu nganter. Kalau bujuku banget itu nanti. Lah kebelet karo bojone. Di awakmu mrene yo. Kenapa Mas? Nyada ojo ado-ado. Ya kok dipliri bojone sampe. Meto tak bisiki liri-liri. Agen gak krungu tangga kanan kiri. Apa ini Mas? Awakku wis nasu. Aku mengi aku njaluk iku. Iku apa? Bareng karo aja satu padha kaku. Yen gak ngono ora iso turu. Akhirnya mulai Mas. Iya taruh ono tak ceritane apa perkarane iki apa perkara sawahmu turun kene dipanculi apa sudut jembrut wayai jabuti Mas aku yang wis ngerti tak sampeyan kebelet ngono tondo lampu larangan yang gak terjal kena bening tinggilah karang-karang motor piye dadine piye Mas wis kadung kaya ngene kaya ngene piye iki wis mantalan yang Ngantene guyu. kaya sepi pesandar wis dusel-dusel ning jero suara ngantene guyu lho Aku berbaca tenang Cik apa kating beganya Neng penuh teman-teman Pancini ora tahan Paling gampang Kecepet kelawang Mas loro nak ono Dik Mas aku ya wes seru Sampeyan ya kebelet ngono Aku janji nek wis mari Janji ya, ora lali yo enteno sing jemono iki wah marem ya aku Dik Pasik iya obrol Marem apa Mas iki piye dadine apane lho Mas wis kadung kaya ngene kaya apa iki wis mantalan yang kaya sepi pesandar Nganggone teknik. wis dusel-dusel nang jero suara kan lho Mbak dusel-dusel Mbak mriki Mbak iki aku mau mundur ra dikeloni lho Mbak Aku kebaca tenang Cik apa kating beganya Neng penuh teman-teman Pancen nih wis ora tahan Paling
Dek. Matur suwun. Matur suwun juga Mas Robert, Eko. terima kasih Mas Robert.